pirang dina nek ngene yo jan yo. Iku mang koyo aku iso le pangsit. Pangsit. Opo pangsit? Wis eling. Waduh, paketan entek. Kuwi bolo-bolo ya opo kok nyusul iki? Waduh, mesti terpaksa mlaku iki mulih rek. Waduh, jane susu mang sarawet teng luwe iki. Mudune wis aduh. Kera-kera unyi tak lewang kemek koyo ngene. Tidak rokok pingi. Untuk mana? Hatiku sumunar, senyummu koyo rembulan rebut nyawaku. Sanadyan sliramu ora ngerti rasa iki, tresnaku tetep mung kanggo sliramu. Langkah awan wengi aku tansah eling, ngimpi kowe ana ing sandingku. Kanggo sliramu aku rela liwati mendung udan panas. Sanajan hatimu isi rahasia, aku tetap setia mengganggu seliramu. Kabeh tak lakoni tanpa sambat, nganti kowe ngerti tuluse ati. Muga wektu paring dalan, gandeng tresna iki selawase. Kabeh tak lakoni tanpa sambat. Nyu, kan gak goleki buku ah. Gak. Coba nek nek goleki. Loh, lapo bocil-bocil iki kene amene gak golek mboke ta ya apa uget? Dek kene kaline jero ah. Jero. Jero lah. Bawa tak ae. Bapak. Iku mang kacak cuplis. Ya iku ro kaya ular cacingan. Ayo kerjain. Aku duwe ide. Kali kalian anak di kono. Ayo dan tarik merono selawunge teko. Dera ayo golek godhong gawe nutupi. Dera engko tak pasang glepeng wis cariin wis cuplis lewat.
kelakuan sopo iki rek. Kurang ajar. Nyari ciki anek dia. Masa di sini komang. Hari ki wonge mrene. Papane bisa kono iki. Ya anae. Dia pu yai. Kurang ajar. Kurang ajar. Kon kon yo tak uber kon. Asa mararek nandi. Utri gak ono. Supli juga gak ono. Sumpah nene tepi. Tolong maaf. Kowe matamu areng. Aku iki suplis. Opo kon nglapo nek ngene dhewe kon iku? Cuk, asang gak ono. Toyo kawanan. Oh diayon. Halah ora nglamun ae no. Karo lek kancane teko. Loh, topo mus mari ya. Wis oleh wangsit apa? Wong aku ali kangen mbek unyit ya. Ya mari ngono foto entek pisan. Lah kan gak iso malian ngawasi unyit. Alah, tak tebak. Kon topo lho kok nggawa HP. Kon ini niat topo apa konten? Doang kemureng ngomonganmu loam. Wis kon tau gula ta. Digoreng dadakan yo ro ah. Digoreng anget-anget tapi jero nih kopong ngene ku lho. Ngono-ngono lambemu lho doyan. Ngerti terus saya senenganku ya. Lah dapurmu lho kok putih kabeh ngono. Iku tandane lek wahyu ah. Iki ngono kelakuannya anak Sulis seru kenal Sulis ah. Iwan kenal. Ambek ponakane Wanto, wah dan kurang ajar arek kurang ajar. Ah wong tuwek ah udah di bodoh ae kurang ajar e. Mari nang tenan nang iki yo. Tapi tak rawuh sik aku. Putih kabeh kok ngisi nang. Yo. Waduh. Onyit sih nang dampit. Paling engko teko paling. Lek gak meneh isuk biasa ngono. Waduh. Lek ngono ilmuku ya ora expired. Mari ngono ngelali dungane aku engko. Lek suwe-suwe ngono. Ayo didelok nang omahe. Ayo. Arek ono Ya mbek tak rawuh sik aku yo. ya. Kait buka ngene garek ngenteni wong tuku tok. Jang oleh laris. Wah, tepak. Wong iki. Assalamualaikum. Hei. Waalaikumsalam. Waduh sing teko wong penyakit iki salamat iki. Kopi pahit tanpa air. Aku lagi diet cairan hari ini. Loh, kopine kate dimut tambah ambek sampean. Ya apa sih? Loh, iya ta. Zamane nang temanku iku, kopiku dimut gak diombe. Makanya aku awet nom. Ya ngono iku, resete nek iku tok. Gimana kopi? Ya. Apa ngono itu? Loh, kok bubukan tok. Weh, aku iki pesen wadah kopi. Bubukan. Ya apa iki? Ya apa sih mang jare sampean gak ate banyu, membingungi sing dodol ae. Wis. Bingungi kayak ono pelanggan situ ewek kok ngene. Ya apa sampean, Mbak? Kapan aku ngomong, lek dodol ki genahe. Ono ta wong dodol wedang kopi gak ambek banyu ku. Ono ae kok niku. Kopi ku lagi. Duh, opo Pak Lurah iku? Oh aneh-aneh ae sampean. Kopi ini lurah. Wong iki gak ono tak ombeni ae.
Wis dandian mek gareng, wis bois ya. Saiki wis nemoni unyi tapi luwe wonten kusian. Nek kono kono bakul bakso sih. Wanteng awak iki. Duh, kok ngapain ron dhewean iku. Cocok. Duit mek arek 2000. Wis kok nraktir ae. Wong pegun neo. Waduh, Mbah. Ket mang ta sampean niku. Waduh rek marung dhewe rek. Bos, bakso campur siji. Gate suwe ya. Oke. Mari topo asmoro iki mang. Keluwen aku. Oke, Sam. Oke, makasih. Topo apane? Aku dhisik tau topo 3 dina 3 bengi nek dur gentane Mbah Mudin ngono aku. Topo apa Mbah nek dhuwure genteng Mbah Mudin niku. Oleh apa kire? Oleh, ya enten nek tangga-tangga dhewe Pak Mudin iki kono aku. Lah nek aku topo iku Mbah, ya ana tujuane. Kenekno arek sing jenenge Unyit iku ro ari kok. Unit. Aku dhisik iki pacaran ambek arek jenenge Boy Jan. Luwe boy jenenge Cikrak. Saking boy sik kaya sapuduk dikeclup, ditlup. Tahan le, iku ujian asmara. Lek kon tahan mbek ujian iki, engko mesti Unyit mara-mara. Temenan ta iku Mbah? Seriusan Mbah? Yo gak lah, wong aku amek ngarang ae. Oh iya, aku cuma coba tambah dulu sama gendeng. Iki, Maya ngakali Pairu nih. Loan kono iki balasanku. Mbah, sampeyan eling janjine sampeyan niku mangah sampeyan nang aku. Jane katene traktir aku. Kapan? Lah aku mang ajane mbek mengenang masa lalu kuwi rek. Masa sik wis lali. Aku mang ngomong ngono ah. Alah, sampeyan wis janji ngono lho. Jare sumpah atas nama Mbak Nika. Mosok lali lek lali berarti sampeyan yo pikun. Nom kok pikun. Aku kaya lali. Lek nggawa-nggawa jenenge iki Kak. 1000% iki mesti serius. Eling aku. Iki mang Mbah, totale 20.000 boleh bakso campur aku ono kontrol granat ya diam ini. Kok larang men. Zamane nang-nangku biyen 20.000 ku lho. Oleh wedhus, oleh bonyut. Tae sak karung. Mati kok gitu. Yo Mbah aku matur suwun yo, tak dongakno oleh sapuduk sing anyar, oke? Oh iya le. Loh. Oh itu mana? Loh, Kang, wis suwe ta sampeyan kene? Ora bol, iki pas wong gue iki mang. Lah kopine kan entek ngono lah kok cepet mesti nek ngombe iki. Sopo sing ngombe kopi? Wong aku iki tas teko. Durung pesen apa-apa aku nek kene iki mang. Lah ngalah wis. Dimane kok ruwet. Bakso sak mangkok. Nang kene iki warung Ramon Bul, gak dodol bakso nek kene iki. Ono ae. Sing kate tuku banyak tawon iku lho ya sapa? Wong kene ngene wong jual bakso. Duduk apoti. Ramon Bul, butuh minyak tawon. Nek kene iki warung Ramon. Wocot ae. Iki matamu ki Wasno. Iki duduk rawon iki bakso iki. Ya bos, bakso. Wis tau wek gladik kaya sampean niku. Ya. Yo, Pak.
Lagi sendok iki lan ndi iki, tak kokop iki. Lah iki sendok. Pak, mosok ndek ngarepe gak ketok. Ngamut ae. Wong aku yo sepeda iku lho ana kodoke. Aku ya jeneng wadah kodok iku. Halah, alasannya awak mibul kabul. Kodok kok pelasan. Si ngomong pelasan ku sapa? Untukmu potol. Wis tuwek kok liyane kere-keran ae. Iku lho Bairun. Wong ngomong kodok kok dari pelasan. Wis aja jelas wong jubek iku. Ati lapo kok ayu golek ya aku ah. Biar temen sama niku Mbah, wong kate pesen bakso gemene kok. Walah, tak kira golek ya aku. Kuwi hati iki yo bunga-bunga. Lang Bairun gendeng. Mas, aku pesen bakso ya gemene 10 mangkok. Apa enggak? Pesen bakso sama kenyang lah. Wong tuwek celometan ae. Mene sore cai dikirim sope, Mbak. Oke. Wis mari ya, Nduk. Wes Pak, saya tak nang pasar sih. Lah yo kesasar kok andok kene. Ya apa, Nduk kon iki. Pasal dong. Kudu kesasar. Alah, ngali ae timbang melok stres. Walah bebel. Cari ngale. So gagak kon ku bol. Paling ngale iku. Dari Kokang belenjani janji tinggal nyingkri. Janji apa sih bol? Lari komang celuk aku. Jadi aku tirko tukokno bakso, Kang. Iya dah. Masa sih? Nek sampean lali, Kang, berarti pikune sampean iku kumat. Aku gak pikun ya. Tak bayar nek nukokno bakso ae. Duit iku akeh bol. Lho. Tuh. Alhamdulillah, nek niko gak lali, berarti sampean iku gak pikun. Si enom kok pikun. Gengsi dong. Suwun ya, Kang.